Bismillahirrahmanirrahim. Suratus Sajdati utawi iki iku nerangno surat Sajdah makkiyatun wa hiya salasuna ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi mir rabbil alamin. Makkiyatun te surat Sajdah iku bangsa Makkiyah. Niki surat sing nerangno pentinge sujud. Wa ya te sajdah iku salah sunah iku 30 apane ayatan ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allahu a'lamu bi muradi bi dzalik. Uta Allahu a'lamu dat sing pirsa bi muradihi kelan kersane Allah bihi kelawan dawuh alif lam mim. Tanzilul kitab utawi turune kitab. Ayat Qur'ani tegese turune Qur'an. Iku la raiba iku ora ana kemamane maujud. Mubtada unte dawuh tanzilul kitab ku katerkib dadi mubtada. Syakka tegese ora ana kemaman iku maujud fihi ing dalem tanzilul kitab. Khobarun unte dawuh la raiba dadi khobar awalun kang pertama. Turune mir rabbil alamin saking pangerane wong sak alam kabeh. Utawi rabbil alamin khobarun dadi khobar sanin kang kedua. Am yaqulu naftarah, ebal ayaqulu naftarah. Balik padha komentar sapa kufar, komentare iftarahu, gawe-gawe sapa Muhammad ing Quran. Muhammad tegese gawe-gawe sapa Muhammad ing Quran. La, manane la la yaftari Muhammadun. Muhammad ora bakal ngarang Quran, ra iso gawe-gawe Quran. Bal huwa balik utawi Quran iku al-haq, iku barang sing hak, sing nyata. Nggih nyata wujude, nggih nyata cita-citane niku maknane hak. Mirrabbika sanging pangeran sira. Litung dira supaya ngekeki peringatan sira. Nek kiye kuno maknane ngekeki weden-weden sira, ngekeki peringatan sira bi iklan hadal kitab. Kauman ing kaum. Ma ata kang ora teka hum ing kaum sapa min nadirin, sapa wong sing ngekeki peringatan, utawa ma nafiyatun nafiyah min qablika sanging sedurunge sira. La'allahum menawa utawi wong akeh utawa kaum yahdadunan untuk petunjuk sapa kaum biingdarika sebab oleh ngekeki peringatan sira. Allahu ta'ala alladzi dzat khalaqa kang gawe sapa ladi as-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan gawe ing bumi wa malan perkara benahuma kang antarane samawat lan ard. Digawe fi sittati ayamin ing dalem 6 dina. Kawi 6 tahap, pokoknya 6. Awaluha te kawitane sittatu ayyam iku al-ahad iku ya dianggap dina ahad. Wa akhiruha te akhire ayam iku al-jumatus dianggap iku dina Jumat. Ora usah takokno, lha dhisik ora ngono dina. Cangkem eleke ngono. Mulane kula wis ndake, pokoke anggap ae kawitane iku ahad. Anggap ae akhire. Coba takokno. Lha dhisik ora ngono almanak. Bocah ora paham cangkem elek. Jadi wong kadang ora paham tapi iso ngritik. Di zaman akhir wong ora paham tapi saged napa. Dadi ngeten kula terangno. Dadi Quran itu didhawuhna pangeran zaman azali. Lah sing dhawuhna iku pangeran wis ngerti nek pikirane wong somben gawe donya iku ana dina. Angger dina pertama ya wong nyebut ahad. Ahad maknane napa? Pertama. Lah bahasa Arabe kedua iku Isneni, silat Jawa dadi napa? Senin. Hari ketiga iku ya Sulasa, Salasa, terus silat Jawa Selasa. Hari keempat iku Arbi'a ilat Jawa Rebo. Lah wong Jawa iku ya pinter. Tapi pintere separo ora fasih napa? Nak fasih ya Arbi'a, mergo tafkhim napa? Dina Arbi'a. Dina napa Sulasa. Terus Kemis sangka kata khamis. Kemis iku khamisun napa? Kelima. Terus darani Kemis. Nah, ketika sebetulnya hari yang Allah bikin itu hanya 5. Finishingnya ini Jumat. Jumat itu finishing. Jadi semua yang sudah jadi dievaluasi ulang, disempurnakan. Disebut jamek. Jamek itu evaluasi total. Paham ya? Kayak tol sakniki lho, dievaluasi total ben ora rubah meneh. Nah niku diarani jamek. Jamek terus dadi napa? Jumat. Bareng Jumat iku dina niku 6. Mau lagi ketemu piro? 6 pun. Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat pun 6 kan? 6 iku Setu Pangerane wis ora apa-apa. Jare wong Yahudi Pangeran kesel istirahat. Nah, terus dina Sabat. Sabat itu dina napa? Istirahat. Mulane wong Yahudi ku yo prei Setu. Mulane kan nuntut prei Setu koyo wong napa? Yahudi. Mulane kiai-kiai iku mau prei Setu kok mirip. Jadi Pangeran wis bar tapi dina kudu 7. Padahal hakikate sing kanggo iku mung 6. Iku nunjukno nek nganggur iku peristiwa sing mesti nglingkupi manusa. Paham? Mulane wong nganggur coba nyek nemen-nemen. Kok bukti kudrohe Pangeran, rohmane Pangeran sing nganggur ya kok urip. Paham ya? Di pakar-pakar mikir carane, mikir donya jebule sing nikmati wong sing napa? Nganggur. Berarti wong sibuk diburuhno wong nganggur. Nah, Setu akhirnya dina libur. Mulane Pangeran duka ketika wong Yahudi darani Setu iku Pangeran kesel terus napa? Napa? Istirahat. Mulane Allah duka. Dukane wong Yahudi terus Setu iku dina sing kena darani Setu aku kesel jare Pangeran. Kowe kudu kesel pisan, aja duwe aktivitas. Wong Yahudi diharamno kerja hari napa? Setu. Termasuk diharamno berburu ikan di hari napa? Setu. Lah kunane kuno iku Pangeran gadah adat nak nyoba niku nggih nyoba. Dina Setu tenggene Israel mriku. Sakniki dadi negara Israel napa negara Palestina. Pokoke negara kono. Kowe muni negara Israel berarti kowe ngakoni eksistensi napa? Israel. Kowe ngakoni Palestina wong jare PBB ora napa. Pokoke ngger kono. Pokoke ngger kono Palestina bro. Israel. Nak dina Setu iwak niku kathah. Iwak kathah. Nah Ahad pe diburu wis ora ono. Wong Yahudi ku buru Setu, ora oleh mbek Pangeran. Yahudi ndake dikai parit-parit ning dina Setu. Tapi ora iku dene. Ora napa? Ora jupo. Dadi dikai parit-parit jebakan tapi ora jupo. Tapi iwak ora iso balik ning segara dijupuk Ahad. Nek takoki Pangeran, "Lah kok golek iwak Setu-setu mboten Gusti, mboten kula pendet to." Tapi mbok jupuk Ahad. Lah nggih jupuk Ahad, sementing mboten. Terus akhirnya wong Yahudi ku wong sing tukang ngakali, napa? Tukang ngakali. Ane anggere ana wong cerdas iku disebut wong napa? Yahudi. Yen Pangeran mawon badhe dijak niku delikan. Ane terus kata ulama sing turunan Yahudi sing ngarang kitab ya model dakek ngoten. Sampeyan niku wong sing ngelah ra zakat. Jadi misale kowe di wedhus 40 kan wajib zakat sito. Iku nak ape akhir tahun 11 sito, iku ora wajib. Perkarane syaratnya haul sedurunge sempurna setahun. Mbok sembelih utawa mbok dol. Iku sampeyan jarine iku Pangeran mlebokno kowe ning tong terus dilebokno neraka. Nah Pangeran takok, "Gusti lha kula mboten salah wong pancen dereng wajib." Ora, cung aku mlebokno tong. Tapi kula teng jero, tapi sing tak lebokno tong. Jadi kena ngelah ya Pangeran apa? Ngelah disebut wa makaru wa makarallah wa wa khairul napa. Lare tiyang niku ngaji sejarah. Dadi kunane kuno niku wong niku ngakali. Dadi ora ana pikiran tuane manusa kaya ngakali. Dadi ngakali iku ora kok politikus saiki wis do pinter-pinter, tapi mun niru. Nabi Yusuf niku dipateni, niate keluargane dipateni. Singkat cerita, bareng dicemplungno tenggene sumur iku dulure Nabi Yusuf ya pura-pura kaya-kaya sing mangan serigala. Niku ngakali napa mboten? Ngakali. Bilang ya abana kita ini dolan tenggene hutan fa akalahu dzib. Terus ya gayane ya tenanan waja'u ala qamisihi bidamin kadzib. Mereka membawa napa? Darah. Jadi klambine Yusuf itu berlemotan apa? Tapi mulai dulu kejahatan itu nggak ada yang sempurna. Makanya Nabi Yakub ngenyek. Niki dipangan serigala. Jadi Nabi Yusuf kok pinter serigalane di akhlak. Apa mangan anakku klambine dicoplok sik terus. Lagi anakku apa? Dipangan. Mergo bareng didelok ora ono sing sobek. Mesti nak diterkam serigala kan bajunya. Lah iku lali kan ora apa? Ora nyobek-nyobek. Baju. Lan Nabi Yakub boleh gojlok kok akhlake kok apik serigala itu. Setiap mangan anakku kok nyoplok klambine terus lagi dipangan. Mulane iki gak apa? Gak napa? Sobek. Akhirnya anak-anaknya sadar, jebule pinter jenengan. Terus akhirnya ngaku nak. Jadi kejahatan mesti gegabah, mesti ada petilasan utawa athar sing ngetokno nak ndekne iku gak sempurna. Tetep ana athar. Ane Quran nyebut وجاءوا على قميصه بدم. Terus قال بل سولت لكم أنفسكم napa أمرا. Pasti ini rekayasa sampean karena Nabi Yusuf, Nabi Yakub tahu apa tadi? Jubah atau baju yang dipakai apa? Nabi Yusuf itu enggak sobek sama sekali. Makanya teori kejahatan itu dulu nabi-nabi wis pinter. Mulane saiki santri goblok iku kriminal tenan. Dosa gede. Nggih, goblok iku dosa gede. Mestine sing pinter iku santri. Riyen iku ana perawan, rondo edan. Mbok edan tenan ra ro. Misalnya saya ana alate, kalau rusak masjid itu tes edan tenan. Ta ora, anggere wong nuthuk kiai tes edan tenan. Wae riyen ana wedok ayu, rondo edan mbok waras ra ro. Dikeloni wong papat. Wong papat iku tokoh. Tokoh agama, apa tokoh apa ora ro, pokoke tokoh. Mau tokoh agama kan yo ora kiai, zaman iku agamane yo ora apa. Islam. Wes bareng akhirnya cah iku meteng. Meteng iku yo hamil. Dilapor Nabi Dawud. Nabi Dawud iku dilapuri wong papat iki oleh muni iku kok seksine wis papat nak cah wedok iku zina. Ya nyalahno cah wedok iku. Nyalahno terus ya wis nyalahno, pokoke wis hamil. Berarti kan bukti napa? Zina. Terus Nabi Sulaiman niku mboten, iki kula cerita ben sampean ngerti betapa para nabi niku pinter. Mergi ken jaga agamane Pangeran niku syaratnya pinter. Pinter iku mboten goblok, ora kudu pinter banget, pokoknya mboten goblok. Terus Nabi Sulaiman jadi investigasi terpisah niku pertama sing nglakoni Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman terus takok. Ning ngarepe Nabi Dawud, mbok jenengan tak kelir yen jarene lah kok meteng. Jare paling dikumpuli asu jare. Nabi Dawud yo ngandel lah wong seksine papat, tokoh pisan. Ya wis, nak ngono sing wedok iku kudu ditakzir, wong kok gelem didemeni apa? Kowe roh tenan sing demeni asu iya jarene. Ya nggih. Nabi Sulaiman nyeluk sitok-sitok. Asune rupane piye? Kan nyokot pertanyaane abang jare. Sitok nek takok ireng. Mestine ora ono sing jawab ungu ya. Asu ora ono sing. Tapi empat iku pertanyaan jawabane iku asune warnane beda-beda. Akhirnya Nabi Sulaiman ngerti, nah empat itu empat-empatnya pelaku. Iku nunjukno nak Nabi ora kena dibodoni. Jadi Nabi ku ya lugu, umi, tapi punya kecerdasan nubuah. Ya seorang lagi punya kecerdasan apa? Nubuah. Ini penting kula aturno, mergo zaman akhir ini sing ilang ku kecerdasan. Jadi doa sidik, amanah, tabligh, fatonah, tapi fatonahnya itu hilang. Makanya sebetulnya begini, kalau terang, sampean kudu nrimo ilmu kula. Dalam konteks ini harus nrimo. Sebetulnya kalau semua ulama itu berfatwa gini, kalau kamu perang fisabilillah dan yang kamu bela pasti benarnya, misalnya Rasulullah yang kamu bela pasti benarnya, itu kamu nggak boleh ingin mati syahid, itu nggak boleh. Karena kalau kamu ingin mati syahid, artinya kamu ingin mati. Dan kalau kamu mati, artinya kamu ingin pasukan Nabi berkurang. Ning dinggon wong iso bela agama ku nak urip. Nak kowe mati kan berarti misalnya Nabi di pasukan 100, gara-gara kowe ambisi syahid, terus kalong sitok jadi 99. Kalau yang pikiran kayak Anda 100, entek. Kalau yang pikiran kayak Anda 50 ora. Entek. Wis ngono mau kowe egois ben ndang mati nang mlebu swarga nang ngeloni widadari kan mesti utekmu ngono iku. Wong dunya ya bojo elek, cerewet kan tenang mati nah. Nah, ndak boleh. Cuma agama membolehkan orang ingin mati saya itu begini loh. Perang itu tenanan nganti toh nyawa, umpama mati ra apa-apa. Iku jenenge وقع ضمنا, tapi tidak وقع قصدا. Jadi saya belani Nabi wani mati. Tapi ojo kok niat mati, niatnya nulung Nabi. Mergo kena mati berarti ra iso nulung. Sehingga kalau sampean misalnya melakukan sesuatu yang sampai mati, justru dengan mati sebagai akhir dari sejarah Anda. Lah, agama itu tidak mau seperti itu. Nah, ini penting kula atur. Jadi sampean kudu ngerti. Ya. Agama itu dipikir ulama. Mergo ulama itu niru para nabi iku mikir. Contohnya ngeten. Nabi Sulaiman niku ana cah wedok kakak adik, anake padha-padha cilik. Cah cilik raine rak mirip-mirip. Nah, wis tuwek ini kan ana bedane. Iki keriting, iku ora, iki pesek, iku ora, terus raine kan beda. Cah cilik kan mirip. Singkat cerita, bareng sing sitok dipangan serigala. Ya, dipangan serigala. Iku adike, iku anake, iku sakjane sing dipangan serigala mengklaim nak sing dipangan anake mbake. Singkat cerita, mbek Nabi Sulaiman, ambek Nabi Dawud dibenarkan klaim klaim yang salah tadi. Singkat cerita, seketika dikonfirmasi ke Nabi Sulaiman, jadi Nabi Sulaiman, "Saya ambilkan pisau, nanti anak ini mau saya bagi dua." Wah, akhirnya sing bener-bener dia anak itu jerit. "Ampun, ampun, pun kayak niku mawon adik kula." Sing adike tenang-tenang ae. Akhirnya dikekno sing nangis jerit. Gak mungkin seorang ibu anaknya disembelih tenang-tenang wae. Artinya punya kecerdasan. Adike mau pas sampai dibagi loro tenang-tenang wae. Sing mbakyune jerit-jerit. Sampai Nabi Sulaiman diputuskan sing jerit-jerit. Karena ini yang sesuai definisi seorang apa? Ibu. Oh, berarti sing dipangan yo anake sing cilik. Mosok anake apa disembelih kok tenang-tenang wae. Ini kecerdasan nubuah. Makanya kenapa sahabat-sahabat pilihannya Nabi itu ya udah jarang kapundhut di medan perang, kayak Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Kamu jangan jangan terlalu membela yang syahid berlebihan sehingga seakan-akan yang tidak syahid itu tidak hebat. Jangan seperti itu. Bisa saja yang nggak mati ini memang dipersiapkan dari non Nabi sampai Nabi wafat mengganti perannya Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi agama itu harus diukur dengan ilmu ulama. Jangan karena kamu ngaji bab syuhada seakan-akan yang paling keren itu yang mati syahid. Ya oke, yang mati syahid itu luar biasa hebat. Tapi nyatanya afdhalus sahabat Abu Bakar ya coro dohir nggak kapundhut syahid sampai dari Nabi wafat, sampai meneruskan perannya siapa? Rasulullah. Begitu juga Umar, Utsman, Ali. Karena tadi sahabat-sahabat itu bukan tolabus syahadah dengan makna maqtulal kafir. Sama cari nanti di tafsir Munir. Sing wala tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwat atau sing ning ayat wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat itu kan diulang beberapa kali. Saya ulang lagi ya. Dan sampean punya tradisi pakai pikiran ulama, jangan pakai pikirannya sampean, kan error. Orang itu nggak boleh perang dengan niat tolabus syahadah, mencari mati syahid. Karena tolabus syahadah, kalimat ini bisa diganti maktulal kafir. Kowe perang mbek wong kafir. Ketika kamu mati, itu pembunuhnya siapa? Kafir. Berarti kamu berstatus apa? Maktulal kafir. Orang yang dibunuh. Dan itu bisa diteruskan dengan status Anda maktul, berarti Anda tidak iso nderekno Kanjeng Nabi, tidak iso bela-belani. Maka yang benar adalah kalau perang-perang saja kita belani Nabi mati-matian meskipun nanti jadi mati. Jadi mati itu katanya meskipun. Karena dalam kaidah fikih yughtafaru dhimnan ma la yughtafaru qasdan. Kita ini warani mati itu dhimnan. Konsekuensinya mati pun tak lakoni. Tapi aja dadi kos. Utang akeh, BPKB bulet, bojo wani, apa-apa jatuh tempo, ana perang. Jaminane mati syahid. Wah, iki wae cocok. Nyaur utang mbek mati syahid itu abot nyaur utang, saduk mati. Terus perang tenanan. Wah, yo kacau. Makanya kalau jadi ulama itu dipredeli sitok-sitok carane ngarang tafsir itu. Mati syahid itu artinya maktulal kafir. Kalau kamu maktul, berarti kamu tidak bisa bela nopo? Islam. Mulane donga njuk mati bareng kok sampean ora oleh. Pipi anane sampean ku penting. Bojomu paling gak rondo lah, lumayan. Jek ono gunane gitu. Enggak boleh. Ini penting saya utarakan karena sekarang tuh orang tuh nggak mikir fatonah. Makanya kata ulama, nggak ada rasul yang mati di medan perang. Rasul ya, bukan nabi. Nggak ada rasul yang mati di medan. Karena tadi, piye-piye maktulal kafir itu tidak keren kan, kesannya rasul ini nggak dilindungi Allah. Ini ada musuhnya Allah mau membunuh rasul, rasulnya kebunuh. Kesannya kan nggak terlindungi. Meskipun kalaupun terbunuh tidak ngurangi hormat kita pada rasul, tentu ndak ya, ndak ngurangi sama sekali. Tapi piye-piye kan tadi maktulal. Makanya ngaji itu yang khatam. Jadi ya oke, kita ingin syahid, tapi dengan tidak cara seperti itu. Kalau syahid niatnya tadi apa? Meskipun terjadi syahid, tapi jangan pokoknya aku nang perang, aku nang mati syahid, ning donya lara kabeh. Lho, jebule terusane dekne mergo keselen urip. Napa? Lara. Ndak boleh seperti itu. Makanya Nabi ngendikan masyhur itu, doa itu sering saya baca. Ya Allah, berilah saya rezeki hidup, ما كانت الحياة خيرا لي, selagi hidup itu lebih baik bagi saya. Tapi ketika mati lebih baik ketimbang saya, ya sebaiknya saya mati. Itu doa yang umum. Ada doa yang lebih spesifik. Ya Allah, اجعل الحياة زيادة لي في كل خير والموت راحة لي من كل apa? شر. Ya Allah, jadikan hidup saya ini anggap saja tambahan dalam semua kebaikan. Kalau mati saya anggap saja akhir dari segala keburukan. Mulane sampai misalnya fasek, tukang korupsi, tukang bodoni wong, bodladis. Mestinya kalau mati itu sing seneng. Senajan to ora tobat, tapi nek mati sing seneng. Ya Allah, matur nuwun badhe jenengan pateni sakniki. Meskipun kula dereng tobat, setidaknya dengan mati ini tobat otomatis. Wong nek mati kan gak iso zina, ora iso maling, ora iso korupsi. Makanya saya berkali-kali, sebenarnya mati itu bagus karena mati itu akhir dari segala keburukan Anda. Bukan sekedar keburukan Anda sudah lewat, potensi bakat elekmu ya berakhir juga. Oh, ini kan bagus, no? Mulane kiai alim nek ana mati, senajan to minum apa oplosan ya saya guys. Ngomong ra trimo, saya apaan yang mati? Maksudnya saya ini berakhirlah semua kejahatan dia. Maka ini menjadi saya. Mayit iki wis tahu diri, ngerasa nak jahat, sakniki mun mati berarti saya. Ini maksud والموت راحة لي من كل شر. Jadikan kematian ini akhir dari segala napa? Keburukan. Nah, itu nabi. Jadi semuanya nabi nak ngendikan بالعلم. Begitu juga misalnya jenengan ning omah ora duwe BPKB ning Gadean, terus melarat, bojo judes, wis ning kamar delok tikus liwat. Ngitung reng, jorong Jawa nek sumpek ngitung reng. Itu kalau yang ngomong mursid atau orang baik yang papan atas, mesti ngomentari timbang lamun atau nggo tahajud, timbang lamun atau nggo maca Yasin, timbang lamun atau nggo wiridan. Oke, itu memang iya. Bagus. Tapi wong nek bingung ngoten kan wis sejenis bingung. Tapi nak cara kula sebagai orang usul fikih itu bagus. Baru kayak delok tikus kira delok wong ayu sing haram. Saiki delok tikus sampai delok pupune wedok haram sih. Delok pupune itu bagus nih, delok tikus, ngerti kok ora haram delok tikus. Menghindari yang haram, melihat yang halal. Sehingga dalam teori usul fikih, orang mukmin itu potensinya bagus semua karena setiap melakukan barang mubah pasti di saat itu meninggalkan barang haram. Misalnya kok kowe ngaji ini, nggak bisa dihukumi sunat, harus wajib. Coba kalau kamu saat ini di tempat-tempat yang ada maksiat, ada perempuan buka aurat, ada apa-apa, kan maksiat. Sekarang ninggalkan maksiat itu wajib apa sunat? Wajib. Berarti delok tikus wajib apa sunat? Wajib. Karena dengan delok tikus berarti ra delok maksiat. Berarti delok tikus wajib. Tapi kan yo aneh, misalnya no kiai fatwa delok tikus wajib. Lah ya. Tapi nak fatwane diwalik, ninggal haram iku wajib. Lah, ninggal haram pas delok tikus. Berarti delok tikus wajib. Itu kan lah itu makanya sampean kalau ngaji usul fikih, jenenge kitab Lubbul Usul karangan Syekh Zakaria napa? Al Ansori. Itu ada kaidah gitu. Ada ulama yang berpendapat mubah itu tidak ada dalam bagian hukum. Umumnya orang bagi hukum kan wajib, sunat, haram, makruh, orang sing nambahi khilaful ulama, suka besar penting lagi. Ada ulama yang mengatakan mubah itu tidak ada. Saya ulang lagi, mubah itu karena setiap orang melakukan mubah pasti di saat yang sama meninggalkan keharaman. Padahal meninggalkan haram adalah wajib. Maka melakukan mubah berarti wajib. Ya jajal misalnya bengi iki ana dangdutan sing seronok. Kowe nak melek kan bertarung. Delok ora, delok. Ora delok kesempatan, delok rodok kiai kan bingung. Terus kowe turu. Turu itu kan mubah. Turu tangi-tangi kepengen delok wis bar. Terus turumu ini kan berarti ninggal sekian maksiat, delok wong wedok sing ora mahram sing haram. Terus turumu kok darani sunat piye, wong ninggalno bareng. Jadi kowe pas turu iku ya ora maling, ora demenan, ora zina, ora ngrasani wong. Makanya dulu masyhur itu Sofyan Ats-Tsauri itu ke masjid, ada tukang pungli, terus saja preman tukang pungli turun di masjid, digugah sama santrinya, disuruh sholat subuh. Sama Sofyan Ats-Tsauri nggak boleh, jangan jangan gugah. Dunia istirahat yo nak wong gitu, nak tangi malah repot. Tapi ini wae subuh, Pangeran ra butuh sujude wong iki, sing penting dunia istirahat, nak dekne turu. Lah nak wong fasik turu haram digugah. Mergo nak digugah mesti programnya ya mak maksiat. Tapi rasah pateni, cekel polisi kena pateni. Ora usah, rasah dipateni, ben apa? Turu. Nah, ini pentingnya ngaji sehingga dibutuhkan untuk menganalisis sesuatu itu disebut ilmu usul fikih. Nah, termasuk usul fikih itu yang diajarkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam gini ku, kowe nak urip anggap baik potensi menambah kebaikan. Kowe nak mati anggap baik akhir dari segala keburukan. Jadi misalnya kowe biasa nuwakal bulat, kok apa mati ora usah susah. Piye-piye akhir dari segala keburukan. Anda matur nuwun Gusti, jenengan akhir urip kula. Nak kula urip terus ya potensinya nggih maksiat. Nah, misalnya tapi saged mawon kula tobat. Tobat itu maknanya ninggalo dosa paling efektif yo mati iku, kok aneh-aneh. Paham? Sing darani tobat ora ninggal maksiat. Ayo, paling efektif apa? Tapi rasah bunuh diri, maksudnya iki sing maksudnya kenapa mati rasah donga ojo panjang umur terus kan Gusti, memang. Mus fasik apa mati juk donga apa? Lah kowe ape opo wong fasik? Malah kok fasik meneh. Ya sampai mati ya mati wae, ora usah donga juk. Kulo nggih mboten gadah rencana nek mati donga juk panjang umur. Kulo wae ra wani kok sampean sing potensi fasik. Wani. Kulo sing uripe mulang tafsir Jalalain ora wani donga panjang umur, kowe sing uripe ra jelas kok. Apa opo wae nang donya. Tapi ra usah donga juk mati, bumi belum siap. Bumi nampa kowe ya ora apa? Kurang siap. Wis biasa wae anut Pangeran. Mau bener Kanjeng Nabi. Urip nggih sae Gusti, nak pancen cara jenengan hidup ini baik untuk saya. Mati ya baik Gusti, kalau mati menurut jenengan baik untuk saya. Jadi dongane Nabi ku simpel. Ya Allah, hidupi saya selagi ini hidup itu baik untuk saya. Ahyini ma kanatil hayat khairan li. Wa tawaffani ma kanatil wafat khairan. Saiki ora, wong marahi Pangeran. Gusti, kula paringi bojo sing ayu, santri kathah, pengaruh kathah, mati husnul khotimah, urip kepenak. Pangerane mbahmu tapi dipek. Lah wong liya masa murah donga ngono. Wong Pangeran ge donya wis darul balak, nggon ujian, kok kowe njaluk paling enak-enak. Juga sesuai rencana Tuhan, rencana Tuhan kowe fikirno, dibingungno iku rencana Tuhan, kok malah ape kok urip kepenak, mati mlebu swarga, swargane buyutmu. Ora oleh donga, donga ngono iku dongane wong sombong, ora oleh donga. Tapi jaluk tok mosok ora oleh, Gus. Lah engko nek muni jaluk ora keturutan, kejar juta tak jaluki ya ora nuruti. Gak oleh kang ngono, Gus. Ndonga wau kados parane Kanjeng Nabi. Mun Gusti, manut mawon jenengan. Jadi, lah niku kecerdasan. Kalau balen malih balik ya. Jadi bumi niku, bumi langit itu digawe niku dina Ahad. Pertama niku, Ahad pertama niku seperti itu. Atakfuruna billadzi khalaqal arda fi yaumaini. Jadi pertama Pangeran gawe iku Ahad, Senin. Tapi gak diterusno, gak selesai. Terus atakfuruna billadzi khalaqal arda fi yaumaini wa taj'aluna lahu napa? Andada dzalika rabbul alamin. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa qaddara fiha aqwata fi arba'ati napa? Ayyam sawa'al lisailin. Terus tsumastawa ila sama wa hiya dukhan. Jadi Pangeran pertama nggih bumi mau 2 dino. Ditambahin nah 2 dino. Terus ditinggal noto langit, terus diterusno neh nggih bumi. Jadi nggih bumi urip jeda. 4 hari berturut-turut, sing dua niku jeda. Nah, terus napa jenenge, Jumat paling terakhir iku Allah gawe Nabi Adam. Niup ruhi Nabi Adam. Rungokno ya. Nabi Adam itu kan bakdo digawe bodine ini, bentuke ini. Saking napa niku? Tanah. Digawe bentuke mbek Pangeran. Tapi dibarno. Dibarno terus, tapi ya wis bolong, jadi Pangeran gawe Nabi Adam kok tanah iku sing irung ya wis bolong, kuping, tapi dibarno ya Pangeran. Bareng disebul roh kondas kobon-bonan, Nabi Adam itu rontok saenake dhewe, mulane barokah Nabi Adam. Pas tok dodo, bothok weteng ngoten. Nabi Adam wis yo tangi. Padahal nyawane urung tok sikil. Umpama Nabi Adam njuk dadi manusa nyawane tok sikil, nak sikil dikethok iku wong mati. Mergo sono nyawane. Untung kan mbah-mbahmu Nabi Adam iku nyawa untuk sikil wis tangi. Wis glegek tangi. Dah lah kok wis tangi wong nyawa mrotok sikil mun kepengin. Ya terus وكان الإنسان nopo عجولا manusa kesusu. Tapi kesusu Nabi Adam dadi apa? Umpama nyawa nganti tok sikil, nak sikil diketok mati. Jadi baru kasih sikil ora ono apa? Nyawa. Iku Pangeran. Jadi terus Nabi Adam digawe ning akhir dina Jumat, mepet. Lane wong seneng kesusu. Mergo Pangeran gawe manusa iku wis mepet-mepet. Pas terakhir dinten apa? Jumat. Mulane kula nganti sakniki niku angger akhir Jumat niku kula donga. Jadi donga paling mustajab ku آخر ساعة من يوم apa? Jumat. Karena pas itu Allah bikin sinten? Nabi Adam. Rungokno niki. Terus Nabi Adam itu nak roh lemah, ya lemah sing sampean injek sekarang itu. Iku delok dulure. Mergo cara Nabi Adam, umpama kowe bayangno dadi Nabi Adam, kowe coba bayangno dadi wong saiki. Kowe nak kepengin tauhid bener, bayangno kowe dadi Nabi Adam. Ketika kamu jadi Nabi Adam dan kamu adalah orang pertama yang bisa berpikir, bisa melihat, terus delok bumi, mesti pikiranmu ngene. Ini materi saya dan dengan kekuasaan Allah iso mikir. Mergo قريب عهد بالمعجزات. Niki rungokno, kowe nak kepengin iman bener diridani Allah. Kula baleni malih. Kowe nak ora kepengin dadi wong PKI, wong komunis, sing anti Tuhan. Umpama kowe dadi Nabi Adam terus delok bumi. Kowe iso mikir, ya, iso mikir Nabi Adam kan iso mikir wong wis manusa. Delok bumi itu dekat sekali enggak dengan materi kamu? Bahwa Allah setiap saat bisa menjadikan bumi itu berpikir dan bernyawa. Apa mana Nabi Adam yang ngerti, nah Allah gawe manuk itu mau bumi dikun dadi manuk, sitok kun dadi wit, sitok kun dadi dinosaurus terus melayu. Ngerti banget nak tanah ini setiap saat sudah jadi. Terus bareng ribuan orang jadi manusia, ngerti-ngerti ono periode di mana syaratnya manusia terus lewat bapak dan ibu. Allah kepengen manusia eling kudrohe Allah sempurna. Bikinlah Nabi Isa tanpa napa? Tanpa bapak. Tapi wong mesti kaget, gak iso manusia kok tanpa bapak. Akhirnya Allah ngelingno meneh. Lah nek kowe darani Isa ora mungkin mergo tanpa bapak, kudune Adam luwih mungkin, luwih mokal wong tanpa bapak, tanpa ibu. Mulane Allah ngelingno إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم. Mulane kena kepengin mukmin sing tenanan, eling umpama kowe dadi Nabi Adam. Nah, pentingnya ngene iki bakas mati meneh. Nak bumi di nggo mendem wong apik, iku seneng. Tapi nangis nangis iku bumi iku nak ketinggalan wong soleh mati, ya Allah, orang yang sujud di muka saya sekarang sudah meninggal, orang yang biasa ngaji sudah meninggal, orang yang biasa pengajian sudah meninggal, nangis, Bu. Sing urip ngomong sing maksiat-maksiat nangis. Andai kan kamu jadi Nabi Adam dengan istilah-istilah Kanjeng Nabi seperti ini, bumi nangis, bumi guyu, kowe ra engkar, mergo Nabi Adam roh tenan nak semua materinya ini dia dari bu. Ini disebut فما بكت عليهم السماء والأرض. Kematian wong elek, kematian sing gak ditangisi langit bumi. Lah wong saiki wong rasional sing wis kesuwen adoh kok ahdul awal, adoh zaman Nabi Adam, terus darani bumi kok iso ngomong mohal. Padahal syaratnya iman dengan Nabi Muhammad diantaranya adalah آمن عليه الضب وسلمت عليه الأشجار وخاطبته الأحجار. Kanjeng Nabi ku diimani oleh wit, oleh watu, oleh hewan ضب. والضب والغزالة يشهدان لك بالرسالة. Jadi kenapa bagi wong sing imane tenanan, umpamane Kanjeng Nabi, iku nganggep wit iso omong ya normal, watu iso ngomong normal. Lho kowe kok iso darani nak kowe dhewe sing iso mikir alasan apa? Mergo kula manusa. Lah kowe nak manusa kok terus iso mikir? Sebabnya apa? Ya sebabnya diparingi Pangeran. Lah ya kuncine Pangeran. Nah, Pangeran ngersakno wit iso mikir apa? Itu kan masyhur, Nabi mau mau nyuwun sewu mau qodil hajat karena di Sohra terbuka dan tentu malu karena qodil hajat terus ada pohon ditunjuk menuju ke Nabi, karena belum cukup jadi satir nunjuk pohon lagi, terus menjadi beberapa pohon sing ملتفة حوله berkeliling di depan Nabi, terus Nabi saget qodil hajat sampai ono Masjid Sajaratain kan di Mekah dekat Jeddah ada jenenge Masjid Sajaratain, ada dua pohon yang dipanggil Nabi untuk kepentingan qodil apa hajat. Makanya termasuk mujizat kalau sampai ngaji tiba kan apa itu apa ما رأينا العيش حنت nabu بالسرى إلا. Ilaika wal ghamama qad adallat wal mala sallu alaika. Jadi ceritanya itu ada unta datang ke Nabi, tahu-tahu sungkem gitu. Sungkem matur, "Ya Rasulullah, saya ini sering dipecuti majikanku, nggak tahu ngekei makan, tapi dipaksa kerja rodi gini-gini." Orang yang punya di rumah, terus diceluk. "Kowe sing duwe unta gak tau ngekei mangan, jenengan ngerti, unta lapor aku." Ya itu memang mulane mujizat seperti ini harus kita hidupi hidup. Mulane kudu ana wali, kudu ana wong keramat. Ben wong iku jek eling nak kudrahe Allah Taala yang pertama itu yang harus kita kenal. Wad-dabbu wal ghazala yasyhadani laka napa birrisalah. Tapi wong saiki tidak mikir ini ora gelem, pikir itu gak rasional. Sing rasional iku kowe, sing semper iku kowe. Lah saiki kok Nabi Adam kok terus darani bumi ra iso mikir piye, ndekne roh tenan nak materi awal kok bumi. Nah, itu kalau lama sekali mesti wong lali ya, disebut fathola alaihimul amadu, mesti faqosat qulubuhum. Wong nek kesuwen hubungane mbek Pangeran jauh, periode kesaksian kudroh ula itu jauh, pasti dia atine nopo atos. Tapi umpama kowe dadi Nabi Adam, mesti Allah misalnya ngendikan, "Dam, Adam, wit iku lho omongi kon rene tak celuk aku." Mesti Nabi Adam ya nurut, wit wit ki diceluk Allah, mesti nurut karena dia sadar. Dia juga materinya dari benda mati. Nah, itu sing kadang-kadang Quran ngendikan wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihah. Mesti Allah terus bikin di nabi-nabinya untuk mengingatkan kudrohnya yang sempurna. Misalnya Nabi Sulaiman sing masyhur. Dia dengan pasukan berkudanya mau lewati satu area. Setelah itu tahu-tahu Nabi Sulaiman minta, "Wahai pasukanku, stop di sini." "Kenapa ya, Sulaiman?" "Saya tahu ada semut di sana dengan pasukannya baru mau menyingkir. Dan saya harus dengan ngasih waktu mereka supaya tidak keinjek kamu dan pasukan saya." Ya qalat namlatu ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Terus fatabassama dhahikam min qauliha. Jadi Nabi Sulaiman itu ada pasukan semut yang baru nata pasukannya supaya menyingkir dari jalur yang akan dilalui siapa? Sulaiman. Itu artinya semut bisa mikir gak? Mikir. Dia bisa koordinasi supaya menyingkir dari jalur yang akan diinjak siapa? Sulaiman dan pasukan. Iso mikir gak? Bisa. Ketika kamu tidak paham bahasa semut, darani hewan adalah makhluk yang tidak berakal. Lah kok lucu, sing korupsi duwe akal, sing ora tau korupsi kok. Sing demenan duwe akal, sing korupsi duwe akal, kok sing ora tau korupsi ra duwe. Iki apa-apaanan. Mestinya sing soleh duwe akal, sing ra soleh ra duwe akal. Lalu wong sing waras, jadi ben cara berpikir itu bener. Mas sekali-kali nak ketemu asu barang menawa sing sopan. Piye-piye. Jangan-jangan cerdas ini timbang gue. Ya masyhur kan Nabi Isa iku liwat, ternyata ana asu ning dalan. Muridnya gak terima, asu kok ngalangi dalane napa? Nabi. Dan masyhur Nabi Isa al at-tariq bainana wa bainahu mushtarak. Ya wis piye-piye dalane wong akeh wis ben asu duwe dalan dhewe, aku ya duwe dalan. Karena semua nabi itu dia tahu bahwa semua makhluk itu bertasbih. Wa in min syai'in la yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Tapi kamu tidak paham tasbih mereka. Cuma nasib sing apik kucing, mergo sing diceritakno jare kucing, jarene cerita. Kucing turu ning sajadah Nabi mbok kaine, Nabi butuh kain itu ora dijupuk tapi napa? Digunting. Kucing nasibnya paling apik. Supir sing fasik ku nabrak manusa mbek kucing, wedi nabrak kucing. Wah, apik nasibnya napa? Wah, agar supir wedi jenenge nabrak. Kalau nanti supir tiang awam mono kucing mulai ngerem, nggak pun, wonten kucing. Padahal mobil kula tau tabrak no wedhus, jadi terima wedhus ya enteng, Gus. Nak kucing bahaya. Wah, repot. Iku kula warai nggih, meskipun sampean saiki iku imane wis pas-pasan, tapi eling nak segala ning alam raya iki kabeh maca tasbih. Sehingga nak ana cerita tentang hadis sahih, bumi ku nangis nak ana wong soleh mati. Mergo dia kehilangan orang yang sujud di muka bumi itu amanna wa saddaqna. Kita harus nopo? Iman. Piye-piye materi kita juga dari nopo? Bumi. Lah saiki kowe iso mikir mangsamu materi ini kondi. Kalau materi kita bisa mikir karena bumi, dari bumi. Terus kemudian kita bisa mikir ya karena Allah. Ya sudah. Secara ilmu mantek logika gini, kalau kamu bisa mikir karena manusia, berarti asal manusia iso mikir. Saya kita takut, wong setruk iso mikir. Enggak, jawab ya. Enggak bisa. Apa dia manusia enggak? Berarti kayak alasan ini goro. Kita bisa berpikir karena kita manusia. Lah, wong wong edan iku ora ya manusa, tapi kok ora iso mikir. Terus ora manusa. Berarti sebab pemikiran itu mergo manusa apa mergo kersane Pangeran? Kersane Pangeran. Nah, kalau sebab agar manusa iso mikir, wong stroke, wong edan, wong bingung kan ya. Iku ora iso mikir. Nah. Padahal tetap menu. Tapi kita kandhani ngono yo ngantuk. Kita yang bisa berpikir karena manusia. Wedhus ora iso mikir mergo gak manusia. Ngono iku yo kok dosen kadang, ya Allah. Ya Allah. Piye kok iso ngono iki, piye? Jajal. Kalau manusia menjadi sebab iso mikir, mesti ini stroke lah iso mikir, edan lah iso mikir karena sebabnya masih ada. Iku dekne manusia. Paham? Paham tenan to ora? Sing mari iso mikir ya kersane Pangeran. Mulane cara wong soleh-soleh pokoke masya Allah kana malam biasa. Ya, Pangeran kersane ono ya ono, anggere ono ya. Tapi kan kita umumnya wong ngomong ngono, dosen kita ngomong ngono, kiai kita ngomong ngono, balik wis melok goblok ngono, aku ya akhirnya melok goblok ketakoki wong. Kenapa, Gus, manusa kok iso mikir? Ya mergo manusa. Tapi mergo dikersakno Pangeran, tak tambahi ngono mergo aku kuwatir kok salahno Pangeran. Wis akhirnya cara mantek, mantek kan logika. Iki iso mikir mergo manusa. Wedhus ora iso mikir mergo gak manusa. Saiki wong edan, wong stroke yang masih manusia, ternyata sudah ada bisa mikir. Berarti alasan iso mikir mergo manusa apa mergo apa? Terus nambahi kriteria. Maksudnya ya manusa sing waras. Sing ini sing ini. Berarti ya definisinya kan gagal kan? Bukan sekedar manusia saja. Manusa sing waras. Tapi tak tambahi wedhus sing waras iso mikir. Ya kan sama. Iso mikir kan, nek ana bahaya ya mlayu. Umpama wedhus ora iso mikir, iku mestine nak mlaku ya nabrak-nabrak. Nek ana ya dihindari. Misalnya ana jelokan ya dipencu. Berarti hanya dia menghindari barang yang bahaya. Buta kawin golek sing wedok ora sing sak jenis. Artinya wedhus ora LGBT lho, nggih mboten? Nak kawin ya golek sing beda jenis, ora sing sejenis. Lah, saiki manusa malah kadang aneh-aneh gitu. Makanya kita percaya, nah, Quran ngendikan kita percaya. Quran ngendikan wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbih. Setiap yang di alam raya ini semuanya membaca tasbih. Meskipun kalian semua tidak paham cara mereka baca nopo tasbih, tapi tetap amanna wa saddaqna, nopo amanna wa saddaqna. Jelas alam taro anna wa yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wasyamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wasyajaru wad dawabu. Itu kan dihitung semua. Itu semuanya gak makhluk yang punya akal. Apa kamu tidak melihat bahwa pada Allah itu sujud dihitung pertama asyamsu matahari, wal qamaru wan nujumu wal jibalu gunung, wasyajaru wad dawabu, kabeh sujud. Tapi nak manusa mau wa katsirum minan nas. Yo. Jadi sing ra waras ku sapa sih? Enak. Bocah kok kandhani. Mari nak maca Quran dangen. Syukur-syukur ya apal, ora apal ya ora usah angen-angen. Ngono saiki ora usum, sing ora apal Quran ngritik sing apal ora paham. Sing apal ngritik sing paham ora apal. Wong padha ora sempurna nek kok kritik-kritikan. Berak ngritik ajene kudune kula. Ya apal ya paham, tapi kan kiai kan rapi ngenyek wong, wong haram ngenyek wong. Ngelem ya ora oleh, ngono kok dilem. Jadi kalau latih ya, sampai nak carane kepingin iman awal itu disebut wa huwallazi yabda'ul khalqa. Kita warai ya, kowe nak kepengin iman diridani Allah, bayangno kowe dadi makhluk pertama sing digawe Allah. Engko imanem terus ketolak. Mergo setiap Allah berargumentasi, iku mesti bangga dengan sifat date sing ansha'aha awala marra. Ansha'aha awala marra. Sing menciptakan kawitan. Misalnya sampai saya kita bedheki. Wis jawab ya ben sitok-sitok. Nah, ana wong wedok ayu, sing marike syahwat iku mergo buka aurat apa mergo wong wedok iku ayu? Saya jawab. Jawab ke sitok. Ora keliru ora apa-apa, wong santri yo. Gak jawab. Kan misalnya gini, orang Jogja ya atau orang Solo atau orang mana saja, ayu, ayu. Terus misalnya buka auratnya, terus Ruhin sahabat macam wis hiper misalnya. Terus takut, kan kok sahabat? Lah nggih Gus, wong aurat di ning dalan-dalan kula ya sahabat. Berarti kayak mari sahabat, mergo buka aurat. Oke, dalam banyak hal bisa dibenarkan. Saiki wong wedok sing Ruhin sahabat mau tak klambeni, tak klambeni, tak celanani. Wong Afrika sing mis paling ayu sak negara Afrika. Yang tercantik tak kon nuduh ngarepe Ruhin. Kira-kira mlayu ta sahabat? Mlayu. Padahal dia pemenang Miss di Afrika. Karena Allah mendesain seleranya lelaki Jawa itu tidak bisa mencintai cantik ala Afrika. Orang Afrika ro wong Jawa sing jare paling ayu. Orang Afrika ah cempeh koyo kapur putih kabeh. Tapi kowe wong Afrika paling ayu wong koyo areng kok. Sehingga kalau kita melihat TV, Miss Afrika diperkosa, cara aku, roh aku yang mlayu kok. Aku ditawani ora gelem kok ngerti. Artinya apa coba? Sekarang yang menjadikan kamu syahwat itu kita tidak tahu. Cuma pantasnya ngomong aku syahwat mergo wedok buka aurat. Sebetulnya enggak juga. Coba orang Afrika buka aurat ning ngarep, yang paling cantik menurut orang Afrika. Kowe syahwat ora? Karena kamu tidak didesain begitu oleh Allah awal amarah. Kita tidak didesain untuk syahwat sama orang apa? Afrika. Orang Afrika juga gak didesain untuk syahwat sama orang Jawa. Itu disebut ansaha. Semuanya kalau desainnya ndak ya ndak. Nah, termasuk kita, kita ini nggak didesain Allah untuk memahami omongan hewan. Sehingga kita ndak paham. Coba kalau Nabi Sulaiman, dia didesain Allah untuk memahami omongannya hewan sehingga bisa paham. Lah, gara-gara kira paham terus nganggep kewan ora iso omong, ora iso berpikir. Jadi kan berarti kamu pakai ukuran kamu sendiri. Paham sih kalau maksudnya? Nah, ini kelirunya kita. Makanya iman yang benar adalah iman sing eling ansaha awal. Nah, itu penting, kangge iman itu penting. Sehingga kita ada janggal kalau ada kejadian apa saja. Terus kedua misalnya begini. Kamu, keyakinan kamu nanti di akhirat bisa melihat Allah enggak? Semua ahli sunnah sepakat nanti di akhirat itu bisa melihat. Di akhirat ya. Terus orang-orang yang anti ahli sunnah berpikir begini, Nabi Musa saja yang nabi zaman di dunia tidak bisa melihat. Dan Allah ngendikan, "Arini anzur ilaika qala lan taroni." Kamu nggak bisa melihat saya. Nak jare ahli tafsir sing ahli sunnah nak ngenyek Mu'tazilah ngeten. Bocah kok gobloke ngono. Mu'tazilah iku goblok. Jahil. Ora goblok piye, Allah mau ngendikan ngene, rungokno, tak preteli sithik cetok. Lan taroni, kamu ndak bisa melihat saya. Jadi yang nggak bisa melihat tuh kamu. Allah ora kok ngendikan lan uro, saya ini tidak bisa dilihat. Kalau Allah ngendikan saya tidak bisa dilihat, maka Allah punya zat yang memang nggak bisa di. Tapi kalau kamu nggak bisa melihat, ini ada unsur di kamu yang menjadikan kamu tidak bisa melihat. Unsur itu adalah kamu di dunia itu profan, fanin, bisa rusak, profan, tidak abadi. Sementara setelah nanti di akhirat manusia itu didesain abadi. Karena desain manusia di akhirat didesain abadi, maka punya kemampuan melihat zat yang abadi, yaitu Allah Subhanahu wa Taala. Sementara manusia di dunia itu didesain nggak abadi, didesain siap rusak, makanya hancur. Makanya dites, ngene sa Musa, kowe ora usah pengen roh aku, tes wae. Gunung sing kuwate ngono. Iku kok delok. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka. Bareng gunung lagi ape tajalline Pangeran wis hancur. Wong gunung kuwate ngono wae ape tajalliku hancur, kok kowe. Wa kharra Musa napa? Saiqa. Masalahnya semua yang di dunia ini masal masih di dunia didesain profan. Halak, potensi rusak. Sementara kalau kamu di surga, desainnya dirubah, didesain abadi. Makanya Allah ngendikan lan taroni, kamu tidak bisa melihat saya. Orang kok Allah ngendikan saya tidak bisa di. Wah, itu jelimet sekali ilmu usul fikih. Makanya banyak yang nggak bisa. Dan yang nggak bisa itu normal. Makanya saya berkali-kali, orang bodoh itu harus dilem. Ilmu itu angel. Sing ngindari barang angel berarti cah pinter. Berarti wong bodoh itu pinter. Jadi kena tak warai carane ngelem wong bodoh ya. Ilmu itu angel. Sing ngindari barang angel berarti wong pinter. Berarti wong bodoh itu pinter. Mergo menghindar dari barang angel. Makanya kenapa saya husnudzon sama sampean itu orang pinter. Karena menghindari sesuatu yang apa? Angel. Kayak wong menek jambean dong, Mas. Jare sing delok kan. Ah, njupuk kaos sak direwangi blepotan, wong kok gobloke ngono. Wong angel, atuk tuku ning toko. Dan semua yang nonton merasa pinter karena ada ikut, mergo menek jambean itu. Angel. Berarti gak dari barang angel itu. Saya yakin yang ngaji di sini semua ngerti kok. Nah, ilmu tafsir itu angel. Terus kamu menghindari barang angel. Berarti pinter. Makanya keyakinan kula sampean itu pinter. Kula baleni malih. Dadi kula suwun nak sampean kepen imane diridani Allah niku eling-eling nak Allah sing ansaha awwalam. Mulane Nabi Muhammad ku banggane pol ambek teori itu kan masyhur. Nabi nate ngendikan santai-santai ngendikan, "Cung, ra ono penyakit menular." Singkat cerita, orang Yahudi itu kan ingin mempermalukan Nabi salah teori. Singkat cerita, ada beberapa orang, ya ada orang Bedui, orang Yahudi, tentu yang paling berkepentingan Yahudi. Ono unta waras dijejero unta gudiken. Sing waras melok napa? Gudiken. Nabi pun kadung ngendikan ora ono penyakit menular. Akhirnya Kanjeng Nabi diceluk, "Ya Muhammad, kata kamu ndak ada penyakit menular. Ini unta waras tak jejero sing gudiken kok melok gudiken." Tapi Nabi pinter. Sing bakas unta kedua sapa? Lha iki gudiken ketularan di, ketularan niki Mat Muhammad, wong Yahudi. Lah iki ketularan sapa? Asli, asli. Sebetulnya, Pak, iya, ketika dikatakan menular kan yang kedua ketiga Nabi takok aneh. Yo iku ketularan iki iki. Lah yo jaremu ora ono penyakit menular, berarti teorimu salah. Lah iki ketularan sapa? Sing disebut Nabi onta pertama sing napa? Gudiken. Makanya kalau kamu mengatakan onta mesti lahir kok onta, manusa kok manusa. Lah Adam lahir kok sapa? Kok lemah kan? Makanya kon eling ansaha awalam. Misalnya ono hadis kok gak ono penyakit menular. Bukannya Nabi ingkar ilmu medis, ada beberapa yang kan enggak. Tapi Nabi tahu piye-piye awalnya kabeh kok Allah. Misalnya kayak menular kok iki kok iki. Lah yang pertama mesti asli sangka Allah. Mulane Nabi takok, "Lah iki ketularan kondi, kok iki, Mat, kok iki. Lah iki ketularan sapa?" "Asli, Mat." Lah iya, maksudku sing iki. Wah, wis. Lah iki disebut ansaha awalam. Kula suwun wae dilatih sampai sampean duwe iman sing diridani napa? Misalnya ngeten gitu contoh, kaya kowe mati kan yo ora roh, dadi lemah macam-macam. Terus tangiku piye? Paling gak kita seling meneh, ya aku zaman mani yo ora roh carane dadi manusa. Nyatane saiki dadi. Artinya ketika kita dengan otak normal ditakoki mani iki sudah dadi manusa ta ora? Kita pun mengatakan tidak mungkin mani kok jadi manusa. Artinya kita tidak mengatakan teorinya, kita pun tidak bisa ini menjadikan manusia. Nyatanya jadi manusa mlete, iso utang, iso bulet macam-macam rameni dunia. Terus sekarang kita jadi lemah lagi, jadi turun. Ya kita ingat dulu ketika kita jadi manusia rupa-rupanya Nabi Adam, ya kok lemah. Nyatanya sudah jadi Nabi Adam berhabitat, berpopulasi miliaran manusia. Lah saiki jadi lemah meneh, kenapa Allah tidak bisa zaman Nabi Adam ya kok lemah? Lagi-lagi yang menyelamatkan iman adalah ingat ansaha awal marrah. Produk awal yang produk Allah sing awal awal. Paham gitu? Dilatih terus. Kok eling di zaman apa? Awal. Mulane Allah sering mengungkapkan apa? Apa? Ansaha apa? Awal. Pun terus dilatih ngoten. Nganti imane sampean iman sing an ilmin. Nak sudah iman dari ilmu itu baru iman sing sesuai ayat Allah, fa'lam annahu la ilaha illallah. Iman sing karena fa'lam, karena tahu, bukan karena jumlahe. Maca la ilaha sing 1000 ganjaran ngene, nak 2000 sak dibangune paket. Jumlah-jumlahan. Ya nek ana wong sing wiridan ngono ya keben, tapi kita ahlul ilm gak urusan dengan itu. Maksudnya ya orang nentang, tapi tidak urusan kita, yang penting itu kualitas fahamnya, bukan apa? Jumlahnya. Karena tentang la ilaha illallah wong ngendikan fa'lam, kamu harus tahu betul kalau faktor di alam raya ini la ilaha illallah. Mulane alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'ats, kita hidup ya karena kekuatan Allah. Nanti kita mati pun karena kekuatan Allah. Kita bisa bangkit lagi juga karena kekuatan, orang kok jumlahe. Tapi nak kowe melok thoriqoh yang gurumu mensyaratkan jumlah ya melok wae. Tapi nak pas ngaji aku ya melok ilmune, kan malah di ilmu loro. Tapi aja separuh-separuh, ilmune ya ora paham, thoriqoh ya ora paham. Wah, ya kasus. Makanya nggak ada orang semulia ahlul ilm, karena ahlul ilmi itu syahadatuhum dibandingkan atau di nomor tiga kan dari syahadanya Allah dan malaikat. Gue mau ahlul ilm dong. Pertama Allah syahida binafsi. Syahida wa annahu la ilaha illa huwa. Jelas normal kan Allah bersyahadat. Wal malaikatu. Nomor telu nopo? Wa ulul ilmi. Enggak ada di Quran wa ulul ibadah. Karena orang ibadah itu paling sholat. Bar sholat wiridan, jumlahe piro, bar iku wis sango mulai lesu mangan, wis ngono-ngono tok. Itu mungkin dia soleh ahli jannah, tapi nggak menolong hujahnya Allah. Nggak menolong. Tapi kalau ahlul ilm menolong hujahnya Allah. Misalnya orang nggak percaya, wis jadi lemah kok tangi meneh. Loh, sekarang manusia yang miliaran ini asalnya siapa coba? Adam. Dan Adam di hari apa coba? Lemah. Artinya Allah membuktikan bahwa dari lemah bisa jadi sekian miliar. Orang. Dan itu kita saksikan sekarang. Kenapa nanti nggak kuasa? Wong Allah tambah suwe dadi pangeran kan tambah pengalaman mesti. Lah yo zaman dhisik pangerane iso gawe lemah dadi Nabi Adam. Terus dadi miliaran. Coba sampean saiki pikir. Nabi Adam berarti di punggungnya itu ada gen miliaran orang yang dipersiapkan ila yaumil. Nabi Adam kan master, berarti di punggungnya Adam ini ada sperma orang mulai Nabi Adam ila yaumil. Gampang gak ya nitipno sperma di satu orang untuk calon cadangan ila yaumil? Itu bisa terus jadi wong sing keriting, sing bulet, sing bangir, sing boling. Wah, lho gawe manusia. Iku wae iso. Yo saiki wujud kita saksikan. Kemudian Pangeran wis dadi pangeran suwi, bareng kowe dadi lemah neh kowe ndarani Pangeran saiki ra iso. Lah kok aneh. Tambah pengalaman kok mbok arani tambah. Lah ini pentingnya ahlul ilm. Syahadahnya ahlul ilm menopang agama Islam. Mulane Allah ngelem ahlul ilm sampai wa ulul ilm. Jadi syahadatullah, syahadatul malaikah, ketiga syahadatu ulil ilm. Jadi syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaimam bil qist. Mulane dawuh Imam Syafi'i, dawuh ulama-ulama, illam takun al ulama wa auliya alillah fama ala wajhil ardi min wali. Nah, ulama wis mbok anggap ra wali, ning donya wis ora ono napa? Wali. Lah saiki wong awam kan senengane darani wali sing keramat. Kowe donga rono dhuwitmu akeh, wali. Ana wong keramat iso nebak isine atimu, wali. Nah, jadi bapak nangnya wali, es wali dan meletes. Padha-padha wali ra aku, bapak dia nak biyen. Lah iya, ndekne apal telung ayat juz 30 era nanya dadi wali, mosok sing 30 juz gak wali, aneh-aneh wong-wong. Riyen bapak kula senengane guyon, tapi cara kula nggih ono bener. Sekarang misalnya saya terkenal wali, misalnya saya ada alim seperti ini, terkenal wali. Paling kalau saya terkenal wali itu kan ono wong kultus ya, misalnya Rukin kultus salam template 200.000, Mustafa kultus salam template 200.000. Yang untung itu saya, terus sugih, yo apik sugih, yang terkenal wali. Oke, itu mungkin bagus. Tapi untungnya bagi Islam apa? Beda kalau ulama. Dia ngajarkan ini najis, ini suci, ini halal, ini haram. Sholat Jum'ah yang sah itu begini, yang nggak sah begini, tawaf yang sah begini. Itu tatanan Islam menjadi tertata. Lha wong manfaate ngono kok mbok anggap wali. Sing kowe njuk donga mati mbok anggap wali, wong kok egoise ngono. Berarti kowe kan nak sing nguntungno kowe mbok anggap wali, sing ora nguntungno kowe. Wong ulama iku malah nguntungno mlakune Islam mergo nerangno halal haram, bocah kok gobloke ngono. Ora rido dunia akhirat, yakin bener itu bahaya bagi Islam. Nggak apa-apa, kamu mewalikan orang siapa saja nggak apa-apa, nggak masalah bagi saya. Tapi juga geman kayak gak malekno ulama. Ulama sing ngajari tawaf sing sah dimulai kok Hajar Aswad, mutere ping 7. Nak kowe keliru ning awale Hajar Aswad milih mundur ben aman, ben jelas ning Hajar. Syaratnya kudu duwe wudu, ora oleh nganggo pakaian berjahit. Sing nerangno detail ora mbok anggap wali, mbok anggap wali mergo ana mbah terkenal wali mbok sowani, "Mbah, dongakno kaji yo, Cung." Terus kowe ujug-ujug duwe dhuwit saji. Sing wali iku. Sing terangno nerocos sam. Ya gak apa-apa, wong ku arani wali ra apa-apa, tapi sing wong alim ku arani wali. Tapi kula lah arani wali ora seneng. Wong sing arani kuwe wae. Tapi kula yakin, enu yakin. Ora ana ulama sing gak wali. Kula ora darani kula, kabeh ulama mesti wali. Asal ulama tenan. Waras maksudnya. Mergo tadi wong ku cek ya wong cek goblok. Oh, kalau bapak saya dalam itu marah besar. Bapak itu kalau sama ulama itu hormatnya. Saya itu sering zaman beliau sugeng, ana wali ya biasa beliau nyucup, orang terkenal wali beliau nyucup, tapi ya biasa. Jadi kalau sama ulama itu ya sampai nyun sewu menyediakan uang untuk ngaturi apa saja yang dimiliki. Ya karena beliau bagi saya wali mati Islam rapati kroso. Tapi nak ulama sing mati itu kroso. Ya coba misalnya sampean segini sekarang coba. Islam ini jalan karena coba orang tawaf sah karena fatwanya siapa? Orang sholat sah karena fatwanya siapa? Kawin sah karena fatwanya siapa? Ra oleh kawin mbek mahram, ra oleh kawin mbek wong sing urung dipegat sing lanang. Jika ragu wis dipegat ta ora sing lanang minggat, al aslu adamut tolak atau sing lanang dikonfirmasi, ngono nak pancen sing wedok mandorot kon rafa ning hakim sehingga mlebune ora bab tolak tapi bab faskhun nikah. Wong ngatur gini kan ulama, nata kehidupan. Tapi nek ndonga ora pati mandi, ulama iku mergo encen awale ora kepengin mandi. Oh, kula misalnya ana wong yo donga, "Gus, kula dongakno ngene-ngene," kula lah. Ya tapi ora dong, aku rapati mandi, wong wis kadung dadi ulama biasanya apa-apa ben terserah Pangeran. Ulama ora iso, Kang, donga tenanan ora iso, mergo ngerti. Kersane Pangeran luwih apik. Kan ora ada etikanya. Jogeman ngatur Pangeran. Pangeran ngatur dunia gue wis apik, ora usah kecangkeman intervensi. Wis. Jadi akhirnya ku donga ora pati mantep deh. Karena di kitab-kitab karangan ulama itu banyak cerita donga salah alamat. Kalau kan ada cerita tentang mriki, sampean lihat di Hikam, ono wong iku wali, tapi rada bodoh. Bedino kerja manol, manol hamal iku manol ning pasar. Dene ono wong ngangkat barang, dene sing ngangkati terus nduk dhuwit. Akhire nduk dhuwit nggo sarapan, dekne semulai. Engko dekne wali. Terus suwe-suwe donga, "Gusti, sampean tahu kalau saya ini orang yang paling seneng ibadah. Kula untuk sego sak piring wis mulai, mergo kepengin ibadah mbek jenengan. Tapi cek inane kula ape entuk sego sak piring kok dadi manol. Maka saya minta Engkau, ya Allah, kasih rezeki saya yang tanpa kerja." Singkat cerita, dia ngantor hari kedua atau ketiga dituduh nyolong, terus dipenjara. Penjara iso entuk rangsuman, sore entuk rangsuman. Protesnya, "Ya Allah, kenapa harus dipenjara?" Terus sampai Allah dijawab, "Bukankah kamu minta rezeki yang tanpa kerja?" Uang di penjara kan dapat rezeki tanpa. Terus dia iso protes. "Ya Allah, Mbak, ndak ini maksudnya." Salah, dia wis minta rezeki yang tanpa ya LP iku. Nah, jangan-jangan orang yang sekarang di penjara memang pernah berdoa dapat makanan, dapat rezeki tanpa kerja. Lan ora usah donga ngono-ngono. Donga iku njuk mati husnul khotimah, njuk amale ditampa. Satu kok aneh-aneh. Mulane ana guyonan, nah iki sing guyonan, guyonan masyhur. Rame kan guyonan viral. Kula diceritani wong sing nganggur. Ana wong donga kepengin di sekelilingi wanita cantik, sebenarnya jadi bakul sayur. Dungo, "Ya Allah, hanya kipas-kipas saya dapat uang," ditetir bakul sate. Karena dia, padahal dia maksudnya tidak seperti itu, tapi salah ya kecangkeman. Kecangkeman. Makanya di kitab-kitab doa itu Allah akan mengabulkan kamu dengan sesuatu yang dipilihkan Allah, bukan yang dipilih sendiri oleh kamu. Karena nggak ada jaminan yang kamu pilih itu lebih baik. Coba akhirat itu selawase-lawas. Tentu kita ingin semua doa kita tentang akhirat itu dikabulkan. Sementara ning dunia mau semen. Kenapa kamu berdoa untuk dunia serius padahal durasi waktunya hanya sementara? Dan semua ulama pikirannya seperti itu. Mulane donga ora pati semangat. Lan sama jadi dongan aku, ora pati mandi, jan ora kepengin mandi, wis biasa wae. Kulo nganti saiki jarang donga. Ya kula biasane donga nggih. Nah, ya jarang lah. Misalnya donga, "Ya Allah, mugi-mugi agama niki menangi kula, agama niku urip, soal agama niki tafsir urip, fikih urip." Karena saya lebih berkepentingan agama ini jalan ketimbang hak-hak saya. Lan kula cek eling kritik bapak. Lah iya, ono kiai tamune akeh, entuk gula akeh, entuk salam tempel akeh, terus bangga umat ya. Wong sing nguntung ndekne ora Islam. Nah, dekne wali tenang, mulang halal haram, mulang carane saya ibadah. Iku sing untung Islam. Maksudnya terus hidup ini tertata karena ada halal haram, ada aturan hu. Tapi ngomong kayak kulo kan resiko. Resiko macam-macam lah. Dianggap fitnah, dianggap. Tapi ini kan ilmu, saya ingatkan. Ini ilmu, kita harus ngomong. Karena memang Allah ngendikan seperti itu, syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi, iku sing iso imam bil qist, bisa berdiri tegak. Ya misalnya itu tadi. Ono wong keramat ndongakno kowe iso kaji. Terus kowe rezekimu akeh. Oke, kamu cucuk, kamu salami templek, kamu hormati, enggak apa-apa. Tapi kowe iso kaji terus wali mau ora iso nerangno carane sae tawaf, carane sae wukuf. Terus kowe kaji nganggo dhuwit iku. Terus gunane kaji kuwi apa nek gak dipandu mbek ilmune? Sing marai sam kaji ku ilmune mikote kok kene. Nggih, kok nak tawaf dimulai kok kene. Syarat saya tawaf ngene. Iku ilmu. Sing iki ra mbok arani wali, perkarane mau kecangkeman gawe aturan. Mbah, mbah kotok kono barang sing penting dongano mabrur ya mabrur nak muni syarat bocah goblok ya. Tapi saiki ku wong ngurmati ulama ora pati. Kemarin tuh ada satu kejadian, teman saya tuh alim, mondok di Mekah lama alim. Dia sering ke rumah saya. Dolan di satu tempat, ono wong terkenal wali, dia ini ra terkenal wali. Wong do nyucup kabeh, dia di baro guri, oleh gelut. Ya, asem ke wong di baro. Lah tak pun, yo gendo pisan ulama kok gelo. Ora usah gelo. Ya ora usah, tapi wis kadung gelo. Nah, kula mboten nate gelo. Kula nggih bolak-balik di satu acara sing dibaro malah seneng. Biasa mawon. Tapi yang jelas saya menikmati ilmu ya, karena menurut saya ilmu ini yang menjaga agama. Itu tadi, misalnya ada orang nggak percaya bahwa manusia setelah jadi lemah ini nanti bangkit lagi. Sekarang tanyakan ke orang itu, sekarang manusia yang sekarang berjuta-juta itu coba materinya dari apa? Dari Nabi Adam. Dan Nabi Adam dari bumi. Kalau kamu bisa menyaksikan keajaiban Allah sekarang, kenapa kamu mengingkari keajaiban Allah yang nanti? Kok aneh, barang sing wis nyata jadi bukti kamu engkar? Itu yang punya kefasihan begitu pasti ulama. Saya pernah berdebat sama orang yang rodok PKI. Ditantang begini, Pak Baha, saya tidak bisa percaya ada Tuhan. Sebelum Anda bisa menjelaskan asal-usul Tuhan gimana? Ya saya jawab gini, tapi kamu mau sadar? Mau Pak Baha? Siap. Sekarang begini saja, anggap saja dunia ini nggak ada semua, ya nggak ada semua. Terus kok tahu-tahu ada karena apa? Ya pokoknya tahu-tahu ada. Quran itu mengajari seperti ini, tak terangkan bahwa Islam itu logis. Sekarang kalau awal dunia ini nggak ada, berarti yang pertama kan sesuatu yang bernama al-adam nggak ada. Sekarang barang nggak ada menjadi sebab barang yang ada itu muhal nggak? Barang nggak ada, tapi menjadi penyebab bagi sesuatu yang mau tambah sarap tuh, bocah kok sarap. Ya alam raya ini dulu kan nggak ada. Tahu-tahu ada, kata dia disebabkan sesuatu yang nggak, lu nggak ono kok jadi. Makanya dalam Islam mengatakan alam raya ini ada pasti penyebabnya adalah sesuatu yang ada. Nah ini ada yang super disebut wajibil wujud. Zat yang wajib wujudnya. Karena alam ini kadung ada. Kalau kadung ada pasti penyebabnya sesuatu yang ada. Yang ada ini disebut wajibil wujud. Akhirnya dia ini percaya. Masuk akal juga. Masuk akal bambu ya pancen masuk akal bocah. Ini lagi-lagi ulama yang bisa jaga ini ulama. Dan saya bisa gini karena barokahnya saya ngaji Quran, yaitu Quran kalau melatih kita, nggak apa-apa mereka Tuhan kata Allah, tapi buktikan mereka menciptakan langit bumi. Kata Allah, am khalaqus samawati wal ardh. Nggak apa-apa mereka mengaku Tuhan, tapi buktikan kalau mereka menciptakan langit bumi. Mereka nggak bisa buktikan kalau menciptakan langit. Kata Allah, ma asyhadtuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Saya tidak bisa melihat mereka menciptakan langit bumi. Bahkan mereka tidak menciptakan dirinya sendiri. Terus Allah terus berargumentasi, termasuk menutup am khuliqu min ghairi syai'in. Apa mereka diciptakan tanpa sebab? Am humul khaliqun, atau mereka memang pencipta? Coba kalau mereka orang-orang merasa pencipta, mereka lahir di mana? Di bumi. Dulu mana mereka dengan buminya? Dulu buminya. Bagaimana mungkin dulu buminya apa mereka mengklaim menciptakan? Itu terus di akhir surat At-Tur itu Allah berargumen terus. Sampai akhirnya orang yakin bahwa alam ini butuh pencipta, yang pencipta itu kita sifati wajibil wujud. Lagi-lagi ulama. Orang mbok anggap wali mau perkara nak donga ora tau. Enggak apa-apa. Kula lah ora tersinggung ora mbok arani wali ulama keren ulama. Dalam tatanan itu keren apa? Ulama. Karena kalau ulama mesti wali, nak wali tidak mesti. Ini bukan urusan sentimen ndak ya, biar sampean nggak salah jalur. Hormati ulama. Ndak harus saya. Kalau sampean nggak menghormati saya nggak apa-apa. Gunanya apa lek dihormati wong ora penting. Tapi yang penting sampean ngerti, syahadatu ahli ilm ini adalah satu-satunya makhluk yang disebut Allah. Malaikat karuan kan makhluk di luar kultur manusia. Jadi disebut mau telu tok. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa, nomor loro wal malaikatu, nomor telu wa ulul ilm. Jadi ulul ilm itu keren betul. Karena ulul ilmi ini yang menjaga tauhid, menjaga sah tidaknya ibadah, baik tidaknya muamalah. Ya, benar di daerah tertentu keren. Wong sing terkenal dongane napa? Kulo bolak-balik sowan tiyang sing terkenal dongane Madura atau juk donga. Kadang nganti kiai ini tak Gus gak juk dongano, gak. Donga mandi apa? Karena bagi saya itu terus apa opo, amen donga-donga ning dunya apa perintah Allah ora dilakoni. Nopang agamane ora dilakoni, menjaluk sing dijokno. Teko eleke ngono. Coba kowe isin gak misalnya kowe duwe bapak apian. Kon nyapu ra gelem, kon ngubah mobilnya gak gelem, kon macul gak gelem, amen njaluk iku anak yang baik apa anak sing apa? Lah yang kowe ngidmahi ra tau, jaluke sing dianter. Nak kowe waras dadi kawulane Allah, khidmah sik ning agama, murid-murid agama. Engko kadang-kadang. Ya. Wah, men golek wong sing dongane mandi. Golek teng mandi berarti wong golek tukang jaluk. Wong ngidmah agama ora tau, nak njaluk bian terus. Nak diloro ya ora trimo. Ora oleh Kang urip ngono ora oleh. Nek mbok lakoni ya lah ora jelas. Ini bahaya, enggak baik bagi agama itu tidak ada. Lalu kalau suwun, fatonai Nabi itu dijaga. Nabi itu secerdas itu. Bahkan saya bersaksi sendiri, wong Yahudi ya cerdas-cerdas wong itu nggak pernah menang debat sama Nabi. Karena Nabi itu memang ada kecerdasan nubuah. Saya ulang lagi, ada kecerdasan apa? Nubuah. Padahal Nabi nak ngendikan ya simpel. Itu yang tadi masalah akidah. Yang kedua masalah sosial. Nabi nak ngendikan tuh yang menangan, fatona. Nabi pernah ngendikan gini. Al-qatil wal maqtul finnar. Yang membunuh maupun yang dibunuh sama-sama di neraka. Yang duel maksudnya ya. Saya ulang lagi, tapi yang kasusnya bukan duel. Duel itu bertarung, apa? Bukan kalau kamu tidur tak bunuh, itu berarti kamu mazlum, apa? Didolimi. Ada orang duel, terus yang satu mati. Kata Nabi, yang membunuh maupun yang dibunuh sama-sama di neraka. Ini kan tentu janggal. Makanya sahabat tanya, "Ya Rasulullah, hada al-qatil fama balul maqtul." Oke, saya terima kalau yang membunuh itu di neraka. Lalu dosanya yang dibunuh apa? Dia kan korban. Cara pikiran sahabat dia ini, kata Nabi apa? Innahu kana harison ala qatli sahibi. Dia pun mentalnya pembunuh. Cuma nasibnya jelek saja, dia terbunuh. Tapi mentalnya juga ketika seseorang duel, ini kan sama-sama ingin membunuh. Cuma nasibnya buruk, yang satu ini terbunuh, ini fakta, tapi mentalnya apa coba? Pembunuh. Lah, itu hebatnya cerdasnya Nabi. Makanya Nabi jawab simpel, innahu kana harison ala qatli sahibi. Sebetulnya yang terbunuh mentalnya juga pembunuh. Nah, itu fatonahnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Cerdas sekali. Sehingga agama ini bisa terjaga. Nah, sekarang itu enggak. Orang itu mendahulukan ibadah, enggak boleh. Ibadah itu harus dikawal ilmu. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu fa a'maluhu mardudatun apa? La tuqbalu. Karena setiap ibadah yang enggak dikawal ilmu ini ibadah pun ya sia. Itu Habib Zain bin Smith, Habib yang sekarang mungkin keyakinan saya yang paling alim di Medina sekarang ya Habib Zain. Karena kemarin ada Habib Salim Asyatiri sudah wafat kemarin, beliau orangnya. Dulu orang alim yang kalangan Habaib kan Said Muhammad, terus Habib Zain, Habib Salim Asyatiri yang seangkatan itu. Itu Habib Zain cerita gini di kitab Manhajus Sawi, ada orang abid bodoh. Saking bodohnya itu dia ngaji, kata kiainya gini, sing darani zina iku wong lanang ngeloni wong wedok liya. Nganti alat kelamine mlebu alat vaginane wong wedok. Terus iku jenenge zina. Singkat cerita, dekne iku wong ahli ibadah mau zina. Tuku khimar wedok dinggo penyalur seke dekne. Mergo sing penting ora wong wedok. Betapa bahayanya bodoh, padahal dia ahli ibadah. Kedua yang diceritakan I'anatut Thalibin, luwih elek meneh nek sing diceritakno I'anah, luwih naif. Ada orang alim tapi fasik. Saking fasiknya dia tuh seneng mabuk. Tapi wong jek di sisi soleh, nak mabuk ning masjid. Ya kaya wong zaman akhir, kan ono to wong fasik tapi semi soleh. Semi soleh ngene, ya ono wong fasik tapi nek ning terminal lagi gelem uripe ya ning pondok, ning nggon ngaji, tapi tetep fasik. Sing sehingga sing dibodoni ku ya ora wong terminal, ya santri. Manjer rodok soleh. Mabuk. Ya dia sering tidur di masjid tapi mabuk. Yang satu abid ini ahli ibadah tidak punya ilmu. Nah, terus ada dua ulama debat, afdol mana? Yang satu bilang afdol yang alim fasik. Yang satu afdol yang abid bodoh. Ya saya tes. Terus dua ulama ini datang ke abid yang bodoh. Pas wiridan. Wiridan ya dulu mah kan mestinya gedek, pokoknya transparan enggak kayak sekarang. Pas wiridan si yang ngetes tadi bilang gini, "Ya abdi ana rabbuka, saya ini Tuhan kamu. Seneng aku ndelok ibadahmu sregep. Saiki tak nobatno, aku ridho mbek kowe, wis kowe rasah ibadah, tenang ae, tak ridani." Lha iku langsung sujud syukur, "Matur nuwun Gusti, matur nuwun." Ya. Murah Gusti pateni. Matur nuwun Gusti. Napa? Ibadah kula pun jenengan tampi. Seneng sing duwe pendapat, napa? Mun HP ini dipateni mawon, Kang. Sak isa-isane. Seneng, gore Gusti kula sesuk ora ibadah, isuke ora ibadah meneh. Terus jare sing berpendapat wong alim di Abdul wis menang. Delok jagomu. Wong kok bentone ngono. Nak dekne iso ngaji mestine ngerti nak kalame Allah ora padha mek kalame menu. Wong nganggo huruf kalimate wong karo dene ora kok wong ora nabi ora mungkin diomongi pangeran iku ora nabi kok GR. Diomongi pangeran bento, jagomu iku bento. Wis saiki tes golek wong alim wis. Warane wae. Pas mabuk ning pinggir masjid. Maya mabuk tenan. Wis mabuk wis jenenge wong mabuk. Ya ngono kok. Ndelik mending ngene. Ya abdi, saya lama sekali melihat kamu maksiat. Mbok yo isin mbek aku pangeran. Wong kok amen maksiat ae. Mbok yo isin ambek aku. Sing mabuk mau golek pedhok. Hei fulan, kowe tak ulang pangeran iku sapa? Pangeran kok ngomong koyo kowe dibedak. Dadi dekne mabuk uteke ujek ro nek Allah laisa kamitslihi syai'un. Dibedak, mlayu ngono. Lho, jajal wong lho ora waras lah cek ro. Di pangeran di ora. Karena kalau wong ngerti ngaji kan ngerti kita itu ora nabi. Mungkin enggak ada nabi didhawuhi pangeran, enggak jawab. Enggak mungkin karena Nabi Muhammad nabi akhir. Enggak mungkin ada orang lain dikhitobi Allah langsung. Mestinya nak sing ibadah mau ngerti kan yo ora jawab. Pas ono ngomong, oh wong nganggur. Terus siram banyu. Enggak malah matur nuwun Gusti, matur nuwun sesuk bebas pun. Nah, sehingga keyakinan ulama orang alim fasik dengan abid bodoh masih afdal orang alim fasik. Karena setidaknya enggak merubah konstitusinya Allah Subhanahu. Ini kalau kamu percaya berarti kan dia mengatakan ada orang setelah Nabi Muhammad sing diomongi Allah. Kalau abid ini kamu terima, berarti merusak akidah Islam. Ada orang di luar Nabi yang dingendikani. Kalau orang ini kamu percaya, orang lain ngomong itu semua berapa ribu Nabi? Karena semuanya untuk khitobe Allah Subhanahu merusak Islam tuh orang. Tapi nak sing mabuk kan dek nenek dewe, engko nak mati-mati dewe kena penyakit. Tapi kan dek dewe sing mati tidak merusak akidah yang lain. Momennya cek iso bedak bareng. Masyhur, jadi gede golek pentong terus. Ya fulan u'limukal ana rabbak. Kowe tak ulang pangeran ku sapa? Ora ana pangeran ngene iku ning dingkon pangeran ora padha mbek makhluk. Untungnya ora kecekel kalau. Walhasil akhirnya menang sing darani wong alim fasik luwih afdal timbang wong bodoh ahli ibadah. Ya syukur-syukur sing alim mboten fasik. Ya, tapi kan yo angel. Tapi sing soleh mau yo aslinya ya ora soleh-soleh banget. Ya kan merusak akidah coba. Saman keyakinannya apa dalam Islam? La nabiya ba'di. Setelah Rasulullah Muhammad gak ada nabi. Kalau gak ada nabi berarti gak ada wahyu. Kalau gak ada wahyu berarti gak ada lagi orang sing ditinggali Allah langsung. Berarti dia perusak akidah ndak yang mengatakan Allah ngomong langsung. Ngawur sekali. Jadi kalau ribuan orang begitu kacau betul Islam. Dia hadmu, wah merusak. Mari kula suwun nggih pokoke ngaji. Ke fasadun kabirun alimun napa mutahattiku tapi wa akbaru minhu jahilun mutamassiku. Jadi kerusakan dunya nek ana wong alim fasik, tapi luwih rusak meneh nek ana ahli ibadah. Ya, tapi saiki zaman akhir wis bodho ra ibadah malah. Saiki zaman akhir ya. Mun kula terus nangis. Dadi kula suwun pokoknya nak niki nggih tesih ngaji tentang ini ben sampean eling awale Allah gawe langit bumi dimulai dina Ahad. Iki go eling-elingan nak kita iku eling. Nak kowe imanem ben kuat, iku eling bahwa kita ini pernah ndak ada. Iku Allah wae iso gawe Nabi Adam sangka lemah. Apa meneh sumben wis dadi lemah, materinya ada, tentu lebih mudah. Tsummastawa mongko nuli munggah sapa wa ta'ala ala arsy ing atase aras. Wa wa te aras fil lughati ing dalam lughat iku sarirul mulki iku singgasanane raja. Istilaan kelawan munggah yaliku kang layak apa munggah bihi klan Allah. Dikira sampai yang sono kursi ini Allah duduk enggak. Tetap Allah itu napa laisa kamitslihi syai'un. Ini tak tambahi lagi tradisinya ulama dalam bab ini. Saya punya kitab Kitab Qawaidil Aqaid karangan Imam Ghazali. Kalau ngarang begini. Wa huwa ta'ala fawqa arsy wal arsyu mahmulun bi lutfiyati wal arsyu mahmulun bi qudrati. Jadi kalau ngarang itu dibalik. Allah adalah pencipta aras. Dan aras itu bisa begitu punya eksistensi juga karena kudrohnya Allah. Aras dari nggak ada menjadi ada karena kudrohnya Allah. Aras punya eksistensi di sistem tata surya juga karena kersane Allah. فالعرش محمول بقدرته. Jadi bukan aras yang hamilun neng Allah, tapi aras yang mahmul yang dibawa Allah. Paham sih maksud? Kalau kesannya Allah yang استوى على العرش kan nanti takutnya ada orang membayangkan Allah untuk duduk butuh tempat yang bernama kursi dan harusnya dibalik. العرش مخلوق خلقه والكرسي مخلوق خلقه. Aras juga makhluk yang diciptakan Allah. Berarti eksistensi aras bergantung kudrohe Allah. Jadi begitu terus ulama dulu kalau ngarang. Sehingga nggak perlu janggal. Kalaupun ada aras memangnya masalah. Wong tetap menunjukkan kudrohe Allah. Allah yang apa? Aras yang butuh kudrohnya Allah, bukan Allah yang butuh aras. Makanya disebut Allah Al-Qayyum, zat yang bisa berdiri sendiri. Makanya di sini disebut istiwaan kelan munggah يليق kang patut apa istiwa به kelan Allah. ما لكم ora ana tetep keduwe sira kabeh يا كفار مكة he kafir Mekah. Zaman itu yang dikhitabi من دونه saking saliyane Allah غيره من ولي sapa من ولي saking kekasih atau penolong. اسم ما بزيادة utawi dawuh من نظير iku اسم ما dadi isime ma sing dawuh ما لكم. بزيادة من kelawan nambah min أي نصير tegese ora ana penolong. ولا شفيع lan ora wong sing iso nyafaati. يدفع kang iso nolak apa syafi عذابه ing siksane Allah, siksa عنكم saking sira kabeh. أفلا تذكرون ana ta ora eling sira kabeh. أفلا تتذكرون ana ta ora eling sira kabeh. هذا ing iki. فتؤمنون mongko iman sira kabeh. يدبر ngatur sapa wa taala الأمر ing urusan من السماء sanging dhuwur إلى الأرض maring bumi. Ya nah cara maknane ya من السماء sanging langit إلى الأرض maring bumi. Sing mesti niku nak ulama riyen maknane ya misale من السماء sanging alam dhuwur إلى الأرض maring alam napa? Ngisor. مدة الدنيا ing periode anane dunya. Yo ngatur ngono iku zaman ning donya, sebenarnya ora ana donya kan yo ora ana bumi, ora ana langit. Tapi kan Allah tetep mudabbir. Ngeten lho carane mikir tak warai. Saiki langit itu makhluk napa mboten? Makhluk. Bumi. Berarti iso rusak. Allah ora iso rusak. Berarti nak donya wis rusak, Allah tetep mudabbir. Cuma sing diatur ra ono mergo langit bumi rusak. Tapi Allah kan gak iso rusak. Mulane dawuh Imam Suyuti, Allah ngatur langit bumi ya zaman bumi jek ono مدة الدنيا. Tapi nak dunya wis ra ono, Allah tetep al-mudabbir. ثم يعرج mongko nuli munggah sapa wa taala. Manane يرجع tegese dadi bali apa الأمر urusan والتدبير lan penataan ngatur dunya tetep balik إليه maring Allah. في يوم ing dalam siji dina كان kang ana apa مقداره kira-kirane yaum iku ألف سنة iku misale 1000 tahun مما saking hitungan تعدون kang ngitung sira kabeh في الدنيا ing dalam dunya. Jadi Allah ngatur dunia itu dalam waktu sehari, yang sehari itu sama dengan 1000 nonton tahun. Ora usah mbok bayangno, enggak ruwet. Sebenarnya buktekno. Ora usah mbok bayangno. وفي سورة surat dengan istilah خمسين ألف napa? سنة. وفي سورة ساءل ing dalam surat ساءل ساءل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره خمسين napa? ألف سنة. وفي سورة ساءل ing dalam surat ساءل utai dawuh خمسين ألف سنة. Ini bukan berarti antar ayat Quran bertentangan. Yang satu cerita 1000 tahun, yang di sini 50.000 tahun. وهو يوم يوم القيامة dino kiamat mergo لشدة أهواله. Artinya gini ya, ini kan ألف سنة kan ada kata مما تعدون menurut perhitungan kalian atau perhatian kamu. Berarti ada orang yang perasaannya itu 1000 tahun, ada orang yang perasaannya itu 50.000 tahun. Karena ukurannya subjektif مما apa? تعدون. Artinya gini, ada orang mukmin yang merasa cepat sekali, ada orang kafir yang merasa lama sekali. Karena ini subjektif. وهو يوم يوم القيامة dina kiamat. Mergo لشدة أهواله krana bangete praharane yaumil apa? Kiamat. بالنسبة kelan kanisbatno إلى الكافر maring wong kafir. وأما المؤمن anapun te wong mukmin فيكون mongko ana apa kiamat ku أخف. فيكون mongko ana apa yaumul kiamah iku أخف luwih ringan. Luwih ringan عليه ing atase wong mukmin من صلاة مكتوبة dibanding salat fardu. يصليها kang salat sapa wong mukmin ها ing fardu في الدنيا ها ing salatan maktubah في الدنيا ing dalem dunya. Jadi ngadepi kiamat sing dahsyat itu perasaane wong mukmin koyo ngenteni salat. Mulane kula warai iki. Kula niku dijazahi para ulama niki silsilah nganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kowe tak warai nak urip sing bener ngeten. Misale sakniki kan bar Isya. Napa? Kan misalnya rata-rata. Tiang niku kan urip kepengen mapan, pengen di omah, kepengen di anak akeh, terus kepengen ya harus di kepengen di bojo akeh, macam-macam lah. Tapi kan rawan diomongno sing. Intinya itu ngenteni mapan, direwangi ini ngenteni mapan, direwangi macul, nyupir, direwangi dagang kepengen mapan. Jadi kowe iku ngenteni Pangeran ora ono. Pangeran ora ono ning atimu. Lha iki elek. Kowe nek kepengin saleh tenan ngene wae. Tapi takoki Pangeran, "Hak kowe apa ning donya?" "Nggih, bakdo Isya, Gusti." "Lha apa saiki?" "Ngentosi subuh." Kok bar subuh takoki Pangeran, "Ngenteni apa ning donya?" "Ngentosi duhur." Cek aku ngopi, cek jagongan, tapi posisi ngenteni apik. Mulane dawuhe Kanjeng Nabi, wong mukmin itu baina hasanatan. Wong mukmin itu ngalami dua kebaikan. Hasanatan qad qadhaha, satu kebaikan sudah dilakukan, wa hasanatan yantadhiruha, satu kebaikan masih ditunggu. Sehingga kita rapotnya bagus terus. Jadi kalau saya kisah, baru apa? Mau ngisa. Lah terus apa? Nggih ngentosi subuh. Ya berhubung suwi kalau tak entosi wae turu. Nah, yang penting kan ngenteni. Nah terus bar subuh takoki Pangeran, bar subuh ampun. Lha apa? Ngentosi itu. Berhubung suwi ya tinggal mangan santai. Penting ya. Jadi orientasi kita ini kebaikan-kebaikan. Ini disebut faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih ya fa hijratuhu ila Allahi. Orang yang orientasinya ke Allah dan Rasul ya pikirannya Allah dan, sehingga kalau kita misalnya mau mati, "Gusti, kok mati sakniki, kula dereng duhur," ya duhur sih. Misalnya jek urip, ya mungkin bakdo asar boten apa. Engko bar ojo kok ngene, "Ampun mati lah, Gusti, urung duwe dhuwit." Berarti orientasinya dunia. Ya wis sing faman kanat hijratuhu ila dunya aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara. Ojo kok hijrah orientasine babonan ambek dunya. Lah nek kowe misale takoki, kowe bar salat subuh pun. Lah saiki urung siap mati. "Dereng mapan, Gusti." Ya itu berarti enggak ada otak kamu, di hati kamu Allah dan itu tidak boleh. Makanya di sini nanti orang mukmin ukurannya yang hisab koyok sholat. Jadi kemudian kowe nak dihisab cepet. Mergo takoki Pangeran wau. Tapi yo buktekno ning atimu. Mulane kula niku pede. Kula mati ku pede. Mergo wis pikiran kula ning donya iku misalnya kula niki kan mulang jenengan kan. Terus malam Selasa insya Allah ijek mulang, Selasa isuk mulang. Kula mulai teng Narukan niku Rebo pagi nggih mulang ngeten teng jamaah Bapak. Di pikiran kula ya bar mulang mulang neh, bar mulang mulang neh, bar salat salat neh. Dadi ngono tok. Kula mboten nate kepikiran mapan bareng wis ora koyo kowe. Wis kowe reu cita-citane. Cek pinter. Terus, wah ya Allah, muga sepura Pangeran. Amin. Lah ya wong mukmin iku baina hasanaten, di antara dua kebaikan. Hasanatun qad qadhaha, yaitu kowe wis salat bisa. Wa hasanatun yantadhiruha, misalnya ngenteni subuh. Dadi siklusnya ngono ta kok. Bar subuh ampun. Lha apa ning donya? Ngentosi dhuhur. Bar dhuhur. Lha apa ning donya? Ngentosi. Berarti mau enten-entenan sampai kebaikan. Wah, itu hebat sebenarnya. Iku Kanjeng Nabi, jadi Kanjeng Nabi pinter tenan. Nah, nak ngendikan pun, tapi nak ngendikan meden-medeni ya medeni wong. Tapi wong mukmin itu di antara dua bahaya. Baina makhofaten. Urung bar ngendikane urung bar. Baina makhofaten, di antara dua bahaya yang menakutkan. Nopo ya Rasulullah? Masa lalu yang nggak tahu Allah menerima apa ndak. Dan masa depan dekne cek soleh ta ora, terus ra sida wedi. Ya kita kan punya masa lalu yang kita tidak tahu, kalaupun ngamal baik itu nggak tahu diterima apa enggak. Dan kita nggak tahu apa ke depan kita masih baik. Makanya orang mukmin di antara dua kebaikan, tapi ya di dalam dua ketakutan. Itu disebut wong mukmin bainal khaufi war. Paham ya? Sehingga kita seimbang. Wedi ya, Mas. Misalnya kowe lho, Mas ya wis tahu macam-macam. Kan ya ora mesti salat masa lalu ditompo. Masa depan kita ya ora yakin apa kita betul masih soleh seperti masa. Ya, makanya orang mukmin di antara dua kebaikan, yaitu satu sholat yang dilakukan dan satu kebaikan sholat lain yang masih dinanti-nanti. Tapi ya dalam satu bahaya, apakah amal kita diterima di masa lalu, dan bahaya yang lain, apakah betul di masa depan kita lebih baik. Nah, disebut fal mukmin baina makhofataini baina ajalin qad madha la yadri ma wa fa'ilun. Nah, wa baina ajalin sing akan datang yang kita tidak tahu nanti Allah bagaimana dengan kita. Ya, itu pentingnya ngaji sehingga kita akhirnya apa? Wa yad'unana raghaban wa rahaba. Jadi Allah mensifati orang mukmin ya orang yang berdoa atau beribadah ke saya raghaban wa rahaba. Ya ada rasa senangnya, tapi ya ada rasa takutnya. Terus ulama menyebut ini apa? Al khaufu war raja. Zalika te mengkono-mengkono kabeh dzalikal khaliqu tekse te mengkono-mengkono zat sing gawe al-mudabbiru kang ngatur iku alimul ghaibi zat sing pirsa barang ghaib wa syahadati lan pirsa alam syahadat. Ma tekse perkara goba kang gaib apa mane khalqi saing makhluk wa malan perkara hadara kang hadir apa ma. Al azizu zat sing menangan ilmani tekse zat sing menangan fi mulki dalam kerajaane Allah. Ar-rahimu zat sing welas bi ahli taatihi kelawan ahli taati Allah alladzi ahsana. Boten, lan opo marang.